percaya. Manut palapurane kayangan wis digempur. Bubar mawut salang tunjang para dewa Jawata Durandara. Siji wae ora ana sing mangga pulya tanding kelawan patih Sekipu. Tegese ora suwe maneh ketekan panjang kaku nggonku bakal ngrabi tetungguling widodari kayangan Betari Supraba, Gok. Ora wurung, ora suwe meneh aku bakal ngratoni jagat Triloka disembah-sembah dening para titah. Mula luwih dhisik tak jaluk penemumu, Gok. Mangke rumiyin Paduka menika ratu nanging ratuning bangsa buta. Kathah-kathahipun nek buta niku buteng betah nganiaya kejahe mekaten watake oke-oke mesti culika. Lah nek enten lelakon titah kok duwe bojo dewa, duwe bojo widodari, niku mesti titah sing ketrima uripe pun gedhe labuhe dhateng jagat saisine niki. Nadyan enten critane buta kok duwe bojo widodari, ning niku mesti buta pethingan. Tindake utama jujur temening pakarti. Gedhe labuh labete tumrap katentremaning donya niki. Dadi mboten buta sak-cake kok entuk widodari. Apa kurang labuhku? Aku dadi ratu kondhang kaloka ing donya. Nyatane pirang-pirang raja nerpati padha nekuk sumungkem ana ing dlamakane Prabu Pracona, Gok. Nggih, ning mung merga wedi. Nek nduwa mang perjaya, nek wani mangantemi lah niku. Angel wong dadi ratu niku. Lah nek mung ngendelke kadegdayan to sing balung leting kulit ngono akeh tunggale. Ning tumindake niku piguna mboten tumraping donya niki murih tentreming sapadha. Kira-kira sing pun mang tindake niku ngoten niku napa mboten? Batobat, Gok. Kowe mbok aja wani mancahi dawuh ingkang sinuwun, Batobat. Lah ing atase aku abdi kinasih wae aku ora pisan-pisan nyulayani keparengi sinuwun. Lah kok dadi kowe mung dipawing 17 wae lah kok wani karo Sang Prabu. Apa njaluk tak lorot? Tak suda belanjamu apa piye? Rek kae ngopo kae? Melu pisane nek arep cerewet. Wong kuwi mbok sing manut bae, ngidul melu ngidul, ngalor melu ngalor. Rasa kokean cangkem kowe bangsat kowe ya. Menengo kan. Aku apal kuwi. Anggere nek wong arep munggah panggung mesti dinesoni. Gok Nun. Apa kleru yen to aku garwa Betari Supraba mboten klentu ning dalane sing mangambah. Niku sing klentu merga sampeyan mboten bener becik. Sampeyan nyerang kayangan. Mongko kula ngerti sampeyan niku isih kesandangan badan wadak kedunungan getih balung kulit daging. Tegese sampeyan niku sekti kaya napa injik enjuh mati. Mongko nek dewa niku mboten iso pejah. Wah, apa dewa ki ra iso mati mboten saged. Nyatane akeh dedongengane dewa kalah karo titah. Mung ngalah mboten kok kalah.
Sampeyan ampun maida lah wong kula niki riyen dewa. Dewa mawon klebu tuwa merga kula niki kakangne Bathara Guru nika. Sing angka 1 niku Bathara Tejamaya nggih Teja Mantri nggih kula niki. Sing angka 2 Bathara Ismaya adi kula Semar sing dadi pamong panengen nika. Lajeng sing wuragil Bathara Guru nggih Manikmaya. Sing sakniki dadi ratuning Dewa Kayangan nika. Dadi kula apal titah pundi sing wani kalih dewa niku tundhane mung dadi ndok iyek niku. Pun mangandel kula. Ampun paido kula niki dewa. Apa sebabe kok saiki mung trima dadi titah lumrah? Larian korupsi. Lah terus didokke cangkemmu ora. Kula medhon iki merga saking printahing mbah kula. Supaya kula dadi pamong pangiwa nggih ngemong buta-buta sing padha elek gedhoane. Tur mulih Bathari Supraba niku mantasaning widodari. Tembunge digenahke mantasan ki apa nek cah saiki ra mudeng. Mantasan ki tegese tetunggul. Tetunggul iki tegese sing apik dhewe. Apik-apike widodari ki ya Bathari Supraba. Mongko widodari niku nek ayu dhewe niku mesti tansah gawe pencut. Nyandang anggone mawos diperdi sarwa patut. Polatane sumeh mboten tau suntrut. Mula mboten aneh nek to akeh wong padha kepilut. Dadi nek sampean ngrabi widodari niku regane larang. Lajan ora bisa tak tuku nganggo bondo donya nanging bakal tak lilakake nyawaku kok. Uta Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana ong tobat. Lajeng kepareng paduka sinuwun badhe kadipundi dening sampun sumusul dhateng sukuning Jamur Dipa. Ning nyatanipun Rekyana Patih Harya Sekipu saged ungguling yuda lho sinuwun. Mung kari nunggu wanci. Yen to pancen dewa ora cetha pangucape sisan gawe tak unggahi. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik.
Alas gedhe ketel gegodhongan kembang rawe miwah glugut ingas ingkang samyangge kateli sayekti ing kono peteng datanana sunar srengenge
obong tumpang malang pang-pange gedhe wite. Penjalin cacing loro landhep rine glugut kayu wingas miwah kembang rawe. Kewan galak pating glemprong ula gedhe mijil saking rong. Asu ajak hanjegok macan tutul miwah singa barong mangap-mangap mripate mencorong koyage anekem wong. Suprandinana teja manter hanyada lanang ingkang mijil saking tengah-tengahing Wanadri. Satriya pekik warnane dasar karengga busana ingkang endah lan edi. Sedhakap suku juga nutupi babanawa sanga linantik madyaning kang bajra hirawana kang ngalingi wus kaliling. Wenganing rasa jati tumlawung keksi sagung jagat nglengut tanpa tepi. Anggung meminta mring panguwasaning Dewa Gong. Katarima pamintane cumlorot saking Dirgantara. Bathara Narada hamrepegi. Para Hapsari tumonton ring Sang Dwija kadyoge warjiwa kagagas sing tyas tahap kewran tahap kewran ing lakunira tatanan tok samyamyat rengganing prabata Pragenjang, Pak Fong. Buk, bolong waru dayang kali cedhe sapa sing gawe. Nganti bombong bunga yas ulun ngganulen ngejawantah ing dina samengko. Ngger, tuku wong bagus. Aja kaget ulun sithik pangudal-udal ingkang ngejawantah gagi. Kawula nuwun inggih. Pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhaping pada paduka pukulun Sang Hyang Narada. Ya. Ulun tau pakarya bombong cas ulun kang tanpa pepindhan. Pangestu ulun wae diage tampanana ya, Ngger. Dat kapundi nggo jimat paripih mugi andayanana katentreman pukulun. Sarawuh paduka estu anjugaraken anggen kula mangun brata semedi satemah gawok ngunguning raos kula.
Kenging menapa paduka tumedhak menapa saking agenging malat dedosan ingkang kedah kula sandhang pukulun. Mengko dhisik aja kleru ing nampa. Saiki wale-wale apa? Titi mangsa iki kayangan jonggring salaka geter. Jebul ora mung moganing Patih Sekipu Tantra ingkang ngrusak kahananing kayangan. Patih Sekipu Tantra kongkonane buta pracana ing negara Pagirwaja ing giling wesi ingkang kepareng bakal njodha widodari Betari Supraba. Ora mung iku nang jebul uga tuwuh saka pangaribawanira nggon mumbangun teki ayoga brata muntu cipta ana tengah-tengahing Wanadri iki, Ngger. Aduh pukulun sewu lepat jagung pangeksama paduka menawi tumindak kula ndadosaken gegering kayangan. Ya ora dadi baya pengapa malah sumurupa ning titi mangsa iki kayanganing para dewa kancikan parang muka ingkang ngagawi geger nganti andadekake reksa temah. Perang tanding kelawan para dewa Durandara nanging sajuga wae ora ana ingkang padha bisa nyingkirake kridaning Patih Sekipu Tantra. Mula kang saka iku Dewa Titi mangsa iki tutup sekedhenging Purasela matangkep. Sanghyang Jagat Giripati matedhakake dawuh kelawan panjenengan ulun supaya maringake nugraha pusaka kadewatan marang titah ingkang nedheng yoga brata semedi. Nyata wis ketrima tapanira, Ngger. Kanjeng Kyai Kunto Wijaya Danu jangkep sak sarunge ingkang dumadi saka Kajeng Kastuba Mulya. Ya Kajeng Kastuba urip ingkang mapan ning kasuwargan. Dadi darbek kita maragake tumuli tampanana, Ngger. Mremangsuk nari mengkabu budine kang den bawani wenganing Casukarila pukulun bombong bingeng manah kula ingkang tanpa upami persasat kejugrugan Wukir Sari kabreberan samudra madu dene kula nampi sih nugraha wujudipun pusaka ampuh saking kadewatan mila sepisan malih kula ngaturaken gunging panuwun pukulun. Mula titi mangsa iki wisisan gawe mangsa budaya Ngger ning kita wis kedunungan pusaka agung Kanjeng Kyai Kunto Wijaya Danu angkara murka kang dumadi ana jroning kayangan lan ing jagat iki ulun pasrahake marang titah ulun ya putuku si Permadi. Mula kang iku Permadi, ayo ulun kanthi bareng sak tindak ulun munggah marang kayangan. Lho mangke rumiyin pukulun menapa tetela klentu anggen kula nampi menawa paduka menika peparing dhateng titahipun kenging menapa paduka nyebat Raden Permadi jernyatanipun pusaka paduka paringaken dhateng kula. Lah sira iku sapa? Kula putra ing Petha Pralaya atmajaning Sang Kusir Adipati Kusiring Kraton Ngastina Sang Adirata. Nami kula pun Surya Putra inggih Suryatmaja pukulun. Lah blai. Talah. Kuncang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing alis risang mawe gandrung. Risang mawe gandrung. Talah kujur-kujur.
Aku iki mau ya gene ta iki mau. Kok mak kliweng lah kok dadi pusaka tak paringake marang kita. Kita dudu Permadi. Kita dudu Panengah Pandhawa. Surya Putra. Pusaka iki tetela dadi pepancening Panengah Pandhawa, dudu dadi tarbekmu marake balekno. Yun pangapunten, kula rak mboten nyuwun. Kula mboten nyuwun Bu Kulun. Lah, arep ora njaluk nanging ulun ingkang maringake. Mongko ora pernah karo kang kudu nampa. Njaluk maringake udu nggone, tak jaluk bali. Yun pangapunten. Ora ning kula menika namung dipun paringi mongko paduka menika dewa. Sabda Brahmana Raja Dewa Ratu menika mboten kenging kaping kalih. Sepisan dadi mboten kenging mola-wali. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Ah, aja ngono. Sabda Brahmana Dewa Ratu ki pancen kudu kaya ngono kuwi nanging tumraping lelakon iki mesakno kelawan jeneng ulun. Balekno. Mila kula mesakaken dhateng paduka tumunten mboten kula wangsulaken. Kok ngono? Nggih. Jalaran menawi pusaka menika kula wangsulaken tegesipun dewanipun badhe pikantuk bebendu krana dewa ingkang boten jumbuh lati lan pakartinipun. Ah! Kocorane. Surya Putra. Lah dalah blai aneh. Aku ki yo ngapa to iki mau? Kok mak kliweng. Lah wis ora siwah sarambet karo Panengah Pandhawa. Ora beda, ora ana gethek cirine babar pisan. Surya Putra, kowe mandeka.